Akhirnya terus jadi mantan dek antarane pria karo niken glungting tak ting glungting glangting glungting tak ting glungting lek asik-asik dek kakak lek iya adik niken njaluk anu piye ya kakak iya adik kita jadi mantan adik aku pakai blangkon aku pakai jas hujan kakak deres banget tadi ngomong aku kebaya ta kebaya adik iya kakak aku kalungan kembang aku aret kakak aduh. Kembang siji kembang kabeh. Kembang kabeh kakak. Adik. Iya kakak. Kita balang-balangan. Iya kak. Kowe tak balang suruh. Kamu tak balang batako kakak. Biar bongko. Yo cu tadi. Adik. Iya kakak. Aku ngitek kendok. Aku telek kakak. Ora usah ngono wong kabeh iki wis ngerti lah antene sego kok. Akhire mlebu kamar. Bleng. Langsung kowe mlebu kamar dik. Nih. Malam pertama jebret non sewu. Adik. Ya. Tunggu aku di kamar ya. Jangan lupa jamunya kakak. Iya. Masuk. Klek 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 klek. Lawang dibuka. Jerek. Masuk dek. Jelek. Lampu pateni. Jegrek. Lawang tutup. Jegrek. Jek. Lho aku neng jobo malah. Lho jangkrik. Lho rancang mlebu. Kakak gak gelap. Jadi tutup disek dek. Kakak mlebu oh. Iya kamu lepas bajumu dulu. Iya. Tororeret. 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 Kakak. Tororeret. Kak, adik, siap, kamu sudah siap? Kacamatamu dicopot dulu, kakak. Mana sih? Tadi kasih kacamata, kakak. Adik, iya. Ayo kita berbuat tidak senonoh. Iki wes dadi siji dadi mbok kapan langsung akhire dadi mantan. Iki lho sejarah iki. Muga-muga sekabeh nek mau dadi srana. Amin. Anggone mengarungi batara rumah tangga rukun. Amin amin. Wes. Teruske. Monggo. Hiburane Pak Eko. Ah karo Mas. Dalang sing paling jos sejak Timur. Jawa Timur Indonesia. Di samping dalang juga ketoprak. Dadi apa Pak Dengan? Maeso Jenar. Melakunya ketoprak song ini tadi, paling melakunya pales ya dek. Ketoprak aku jerman pajak nih. Aku digarap mas, rana istirahat gua hujan es. Jenenge wong nek laris ya ora kaya Baiko. Terus ke sinten monggo Baiko. Wilujeng dalu jeng Lusita Sari. Wilujeng dalu Mas Eko Presdianto. Wah, jan priayi kok le. Sampai kangen kula tuh. Oh, nggih kula ngaten kok, Jan. Tambah laris mawon ta? Alhamdulillah, pangestunipun, pandunganipun. Panjenenganmu? Lah sehat-sehat mawon toh? Sehat mawon. Ah. Alhamdulillah mboten enten. Alangan sudah menopo, nggih geliak-geliak niki rati arang-arang. Panjenengan prangge sami nggih Mas nggih kata kegiatan sangat. Oh nggih. Ning awake dhewe sebagai seniman seniwati harus profesional untuk menyuguhkan yang terbaik bagi para warga. Niku Mas kados mekaten niku kerja di uri-uri. Ha kita itu bekerja harus profesional. Nggih to. Mboten kata lumpen dalu niki kula aturaken matur sembah nuwun Bapak Ibu tuan rumah sampun ninggali Mas Eko sak kanca mugi sedaya tansah kalimpahaken rezeki ingkang kathah. Boten kata lumpen manten kekalih. Kowe kok malah meneng ae to kowe iki. Hah? Kowe kok malah meneng. Lah penak lho Dik. Ayo lho Mas aku. Niki mboten kula panjenengan mawon, Mbak. Nggih. Termasuk enten niki kadang panjenengan Mas. Mas sinten? Mas Yuda, Mas Percir. Apa lo sani? Temitin namu lo ngapi era minta cintanya. Dan kau yang ini ki tukunin neng dia mbak. Kau so kau yang ini meleni meleni kau yang ini payah deh. Ini yang demek yang demek mak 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 karo mbak Yune rumah saku ya. Uang ini. Pak Kacar. Oh ane karo mbak Yune rande duka di. Rande duka kau yang jenenge. Lah aku tengokan Pak Jerry ya kan mak aku ya. Wong aku sih arep ngucapne selamat karo Mbak Niken karo Mas Priyo. Priyo. Dadi temanten anyar rene ngundang aku karo awakmu. Lah kok kowe mau dapat cicilan tekan karo. Jajah wong tua. Oh, upamu ayu aku seneng. Upamu ayu aku gak seneng. Lah ngono lho. Adewe iki kudu ngaturne matur nuwun lek Mbak Niki mau adewe rene mergo permintaan Mbak Niken karo Mas Priyo. Ditimbali karo Bu sapa mau? Ibu Tasmi. Tasmi. Lagi semi kan tukul. Oh iya. Iya toh. Bu Tasmi. Mbak Lucia, tuk anu tanggulane sampe tukul ya Pak Neng Mas, Pak. Apa? Capare sampe Neng Mas. Wah, capar kula dawa-dawa. Wah. Ngapik no. Dawa enek 2 kilo kok dawa.
Oh, seru. Oh, sampean jam berapa kok ngene, Mbak? Ya, jam 7, Dek. Lah nyapa ra telepon aku? Ngopo? Lah nyapa telepon? Lah pen duwe HP. Oh, enggak. Lah kok kon telepon? Telepon tanggoku nak ya iso lho ya ngomongi aku. Ngomong dhele kok ya. Niki kathah sanget sing berkahi dalu niki Mas Eko. Penggemar jenengan kathah kali Mas Pertil niki kanca-kanca saking Facebook ya sami rawuh. Sugeng rawuh sedaya mawon. Piye kabare Mas Pertil? Sehat. Sampeyan nang-nang dina tak enteni jere niki kapanane alun-alun tulung aku. Iya toh. Saiki kok malah ketemu ning kene. Sesuk ya sik kepenuk. Petok petok. Bojomu sik penak ta? Lho. Sapa sing ngomong ra penak anake telu saiki ra penak piye? Piying. Tegese iki rumba-rumbu awake rada gak penak ngono lho. Lah ngono ngote kok bojomu penak kowe enak. Galo. Ngeyel lek diomongi penak karo iki penak ndi? Ya mbah urung tau. Maksudnya iki? Maksude suarane iki lho. Ora suarane penak iki, tapi apik bojoku apa suarane Mbak Lusi? Ter ter piye lek nyuwara apa nek lek lagu dangdut wis piye piye apa suarane ter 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 kok gembreng keterak kucing kok aku enak pange jane lek nek Mbak Lusi apa seneng aku ning kene iki gak seneng karo sinden-sinden sing meniki ora seneng karo aku apa kowe kowe ora seneng to karo Mbak Lusi rumaksamu apa rumaksamu apa jangkrik kuwi koncane sapa to iki jane iki kuwi kancaku lho lah iya lah tapi nyapa ngampleng aku wong aku marah ya wong musuhe kene lho mosok mbendina aku dinyaki jerene gak wani karo wong wedok iki saiki saya buktikan pada malam hari ini di rumahnya Bu Tasmi seminar Tasmi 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 ayo weh jangan katakan kepada yang lain hah bahwa saya adalah Percil Satria Baca Hitam. Apa bocah iki jane? Iki ki ben ngerti ya. Wong ben wedi nek. Halah. Aja nyepelekne kowe karo wong lanang. Dina ben omong mesti dingenekne. Enek kancane ngene terus mbok ngenekne. Padahal gak keri ya kancane. Larang brembang timbang lombok, larang wong lanang nduk timbangane wong wedok rungokno. Agustus Januari. Putus gak putus hari ini. Dunia tidak selebar kathok kolor. Alah alah anu daun daun kelor, daun kelor, Dik. Kembang klepu. Anu piye dek kade? Hilang satu. Hilang satu dapat mbokmu. Seribu. Seribu. Alah, rumang samu apa? Rumang samu apa telus? Seram makeri. Heeh. Nyeklekno kapit. Ora nyegeri ra duwe duit awakmu kuwi lho. Alah. Kaya pinter-pinter dhewe, kaya ayu-ayu dhewe. Ayo-ayo dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak jangkrik kleru kuwi. Wong e ben wedi. Mandak raiku kaya tungkakmu. Alah, alah. Aja namu meneng ae. Ayo. Samu apa? Tonjolkan. Alah. Piye piye piye. Kowe lek aku ngomong mleding ora oleh. Aku mau menunjukkan kesopanan karo bendorku kae iki majikane awake dhewe bengi iki. Saiki kon ngejokne ngarep piye? Lho. Piye Mas Pertil kon ngene iki? Lho. Sugeng dalu Mas Pertil. Piye kabarmu? Oke. Ayo Cek. Ngono lho dhewe lho Cek. Lah kleru wae. Lah kaya ngono lho Cek. Lah masuk langsung ngecil langsung. Hehehe. Piye piye lak ngomong piye kudune piye? Arepku ora mundur lah. Majune sithik ae. Sing dalu Mas Percil Mas Sudah tau. Pripun kabaripun? Kan ya ngono. Madhepe rene, madhepe rene. Dalu mboten pinanggih pripun kabaripun. Lah ya ngono to, eh? Ya nah nah. Panjenengan sehat namun kathah rezekinipun nggih. Wingke wis bali ping papat lho ning Jeding. Ya. Nyapa? Ya ngono wi pokoke. Ya ngono teh kok Bu Semi lek sop itu wujud sopan santun. Oh, berarti lak sopan iku kudune ngene. Berarti sesuk anakku tak kon mlaku mun 1000 lho bapak-bapak mbok menawi. Oh, sopan iki berarti marang tuamu kan sopan. Sopan apa? Ben ngene terus. Ae setruk goblok. Kok setruk pecah ra genah. Kuwi mbok teko Bu Guru ngendi ya bener. Menengo. Piye kabare Mas Eko? Kira ketemu. Akhire Pak Eko, akhire Pak Eko. Pak Eko Pak Eko terus karepe dalang. Lah iya lho sekarang iki mau meneng. Masa Pak Eko? Wah itu mlaku ning ngono masamu. Aku arep mangan serius karo Mbak Lusi. Nggih, nggih, siap. Dalem Mas. Yai Putri kaya Mbak Lusi ndak kena dikasar, Mas. Sana jer ketoke brok-brok ning atine halus. Wanita itu harus disentuh dengan kelembutan. Lah ya ora ya dhuwit kuwi lak cara aku kaya ngono. Lembutan apa kaya lembut ra nek dhuwit om bathok apa. Wong lanang ki ndek rambuté potongane ning dawa nalare, tapi nek wong wedok ki dawa rambuté tapi cendhek nalare. Iya. Welek ngono kuwi jenenge menghancurkan nama wong wedok. Ora kabeh iki wong wedok mata duiten ngerti apa ora? Waplok kuwi. Ngerti apa ora? Waplok kuwi ben. Ora ku ngono kuwi. Ora ku ngono kuwi. Berarti sing mbok temoni bendina ngono. Lecehan ngono kuwi.
Sorry lek bagine Lucid Brahma lek. Napa? Kok gak apa-apa golek tempe duwe layak kowe. Yo wonten jangkrik. Nggih wonten dawuh pripun lecekan kowe. Malah neh, malah neh. Napa lo koyo ngablek mburi ngarep geni yo. Hei, ngarep lo nek wani. Ha, le. Mawur. Aku ora wani. Terus bodho nglamak karo aku kene. Apa dikira aku ora wani modelmu koyo. Eh, mbakku, nah, mbakku. Eh, lek tak undhakku lagi. Nang ngene kok malu-malu goblok. Aku ora butuh gizi. Oh, lah nggih. Leres mah. Gizi ya. Bae kok ya jane ngenes. Sampeyan cukup debok. Cukup debake cukup sampeyan iki. Badhe dawuh menapa Mas Eko? Ih, kula niki lek ketemu panjenengan iki rumangsaku kaya ketemu seseorang sing biyen ora tau ketemu. Kangen ngono lho maksudku. Demit no berarti. Tegese dulur suwi sing ora ketemu. Oh, sami kula nggih kangen kali panjenengan. Mula lek panjenengan kuwi rembugan kali kula empun digugu coro loro nika. Oh, nggih niku kula mboten kula gugu para kethek-kethek menika. Nggih. Nggih. Anu ya, Dik. Niki badhe dawuh. Anjene bose coro karo bose kethek ya ning kene kabeh.